Habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Allahumma allimna ma yanfa'una subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Kila dingendikake apa syi'run syair. Syakautu ila waqingin su'a hifzi. Syakautu ila waqingin su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Niku syaire niku syaire. Syakautu wadul sapa ingsun ila waqingin maring Syekh Waqi. Su'a hifzi ing eleke hafalan ingsun. Fa arsyadani tumuli ngenai petunjuk. Fa arsyada tumuli ngenai petunjuk. Ni ing ingsun sop fa arsyada tumuli ngenai petunjuk sapa Imam Waqi ni ing ingsun ila tarkil ma'asi maring ninggal kemaksiatan. Fa innal hifdza krana sak temene utawi hafalan iku fadlun anugrah min ilahin saking pangeran. Wa fadlullahi lan utawi anugrahe Allah iku layukta ora den paringke apa anugrah li'asi maring wong sing maksiat. Sebuah syair mengatakan syakautu ila waqingin su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi fa innal hifdza fadlun min ilahin wa fadlullahi la yu'ta li'asin. Aku mengadu kepada Imam Waqi tentang buruknya hafalanku. Aku mengadu kepada Imam Waqi tentang buruknya hafalanku. Kemudian beliau memberi petunjuk kepadaku untuk meninggalkan kemaksiatan. Itu maknanya begitu. Sebab hafalan adalah anugerah dari Allah.
dan anugerah Allah tidak akan diberikan kepada orang yang berbuat kemaksiatan. Dadine ngaji tok, gitu. Golek ngilmu tok, jenengan setiap saat deres niku tidak menjamin kemampuanmu bertambah, tidak juga menjamin hafalanmu bertambah. Nek mboten ngedohi saking kemaksiatan. Karena pengetahuan, hafalan, pelajaran yang kita pelajari niku semuanya adalah anugerah dari Allah. Dan anugerah niku tidak akan pernah masuk dalam pikiran, dalam hati orang yang ahli maksiat. Berarti syarat mencari ilmu niku, syarat wong sing golek ilmu, dia harus jauh dari kemaksiatan. Nek pengen ngilmune niku nancep. Jadi nek jenengan kok sinau ra iso-iso, sementara sudah merasa bahwa jenengan niku wis maksimal sinau, maka perlu juga diteliti apakah kemaksiatan-kemaksiatan itu masih kita lakukan. Karena bisa jadi asbabnya, salah satu sebabnya adalah masih melakukan kemaksiatan-kemaksiatan. Jenengan sudah ikhtiar sinau, wis ikhtiar ngapalke, ning kok ora mlebu-mlebu. Maka bisa jadi salah satu sebab saking asbab kenapa tidak segera hafal adalah adanya kemaksiatan yang kita lakukan. Terlebih kangge wong-wong sing memang bidangnya iku menghafal. Maka salah satu fungsi menghafal Al-Qur'an menurut ibu niku nate ngendika, fungsi menghafal Al-Qur'an itu salah satu di antara banyak manfaatnya adalah menjadi benteng. Jadi benteng saking kemaksiatan. Fungsi menghafal Al-Qur'an itu. Jadi nek jenengan sekiranya ngerasa angel ucul saka maksiat, mongko ngafalke Quran. Daftar kelas tahfidz. Karena salah satu caranya ya memang begitu, memang harus dipaksa kan. Karena bagaimanapun juga manusia nek kon milih taat apa maksiat, kecenderungannya pasti milih maksiat. Nek kon milih antara taat utawa maksiat, mesti wong milih maksiat. Berarti manusia niku kecenderungannya adalah kepada kemaksiatan kan. Nafsu manusia itu kecenderungannya kepada kemaksiatan. Lah berarti cara nglawane pripun? Cara nglawane harus dipaksa. Le maksa pripun ngangge ngapalke Al-Qur'an. Karena dengan menghafal Al-Qur'an maka niku jadi benteng. Jadi benteng saking kemaksiatan. Berarti wong-wong sing ngapal Al-Qur'an niku terkhusus adalah mereka kelas-kelas tahfidz itu kudune ibadah tok isine, Pak. Kudune ibadah tok. Buka Qur'anan, deres, mangke bengi salat rakaat 1000, salat sunat 1000 rakaat. Terus mangke esuk ngoten niku ya salat tahajud. Niku nek kepengin kan gitu. Nek kepengin hafalane iku nancap. Tapi ya siapa sih yang nggak kepengen hafalannya nancap? Ya nek jenengan punya keinginan kan supaya tidak dianggap wong sing bodoh, ya maka harus ada aksinya kan. Wong duwe keinginan, jenengan pengen hafalannya lancar, ya berarti ngedohi kemaksiatan. Lho nek wis ngedohi kemaksiatan, wis ngapalke melek wengi kok ora apal-apal, ya berarti pancen ora bakat ngapalke. Uteke niku didik utek tinggi ngapalke. Ora nggih ngapalke, ora nggih mikir. Nggih napa nggih ganjel truk. Ya kan ya eneng wong ora kok ndur kemudian jenengan klaim bahwa
Wah kayak rapal-rapal kayak kebak maksiate ya mboten karena tidak semua orang itu dianugerahi kemampuan untuk menghafal. Mboten bisa juga kemudian kesimpulannya ngono kuwi. Wah kayak rapal-rapal mesti bendina mung maksiat tok. Ya enggak juga gitu. Ya pancen iku pancen dianugerahi utek sing dede tinggi ngapalke. Juga tidak dianugerahi utek sing tinggi mikir. Tinggi ngopo ya pengamen ora nggo ngapalke ora nggo mikir ngoten niku. Kan akeh ngoten niku. Akeh. Punti. Wasiwaku utawi siwakan wasurbul asalilan ngombe madu wa aklul kunduri apa ya kondur ya konduri mulih ya mangan mulih nek teng mriki maknane kemenyan ya wallahu alam ya ngeten iki kan memang kita enggak tahu karena memang enggak biasa aja wa aklul kunduri lan mangan menyan nek teng syarahnya niku biturkiyi maksudnya menyan sing bangsa Turki jadi orang menyan Jawa kok menyan Jawa tak pangan ya ora ngerti kula maksudnya mestine niki kan panganan-panganan teng mriku nggih Mas ya cobi kula Google kondur penasaran kula kok metune kok nganu Kinder Joy mah metune. Tulisannya anu ya. Bahasa Arab iki kula tulis sesuai ngoten lho. Mah metune mah Kinder Joy. Angel iki. Padahal pun kula kasih kundur Turki ngoten. Apa ngene? Makanan jenis napa ngoten lho. Delima. Enak ning kamus delima ya. Mungkin kula kemenyan kabeh Mas, enak apa delima? Hah? Sabri. Ora tenan ra sapi sap. Heh? Ora sembarangan iki. Delima Turki berarti. Oh nganu niku biturki berarti bahasa Turki ya. Kundur niku bahasa Turki ya. Apa nih wallahu alam lah niki. Kalau orang tahu ngerti sing jelas niki. Apa delima? Menyantur ki, enak kok menyantur ki. Enak. Oh enak ya, bahasa Arabnya kundur no. Oh ya, wes berarti kuwi menyantur ki, Mak. Bentuknya kaya menyan ngono. Bentuknya kaya menyan. Oh ya berarti betul loh ya. Nek kaya gula batuan berarti menyan to niku. Nek menyantur ki niku. Mesti menyantur ki. Menyan Turki atau menyan berbahasa Turki ini tuh? Biturki. Kalau di syarah itu biturki, Mas. Wallahu alam lah ya. Kira-kira ya siapa tahu besok pas dengan jalan-jalan tengah Arab mereka ketemu kondur ya berarti maksudnya gue ya.
Wa aklul kunduri lan mangan menyan, mangas sukari bareng sartane gula. Nah niki sukar niku gula, sugar. Bahasa Inggris juga sama. Wa aklu ihda wa isyrina lan mangan 21. Apane zaibatan anggur garing hamro akang abang kulla yaumin ing dalem saben-saben dina alariki ing atase kondisi lapar iku yurithu nyebabke atau mewarisi al-hifdhu apa mengkono mau siwakan ngombe madu dan seterusnya marisi al-hifdhu ing hafalan wa yasfi lan nambani min kathirin saking pirang-pirang minal amrodi saking pira-pira lara wal asqami lan pira-pira penyakit. Siwakan itu sikatan. Ngombe madu, mangan kondur, kalih gula. Besok kita golek online enak ra online iki ning Shopee anu kondur enak. Mumpung 12 nih. Bareng kalih gula terus memakan 21 anggur kering berwarna merah setiap hari dalam keadaan lapar niku menambah kekuatan hafalan dan mengobati penyakit-penyakit. Niki jenenge ilmu yang sudah diuji cobakan oleh para ulama. Terkhusus ya penulis kitab. Lah ngopo kok 21 ya pokok men ngoten niku 21. Ora usah ditakokke ngopo 21. Wa kullu ma utawi saben-saben perkara yuqallilu kang gawe sithik mengurangi apa ma al balghama ing dahak warrutubati lan ing cairan-cairan. Kebak ini Mas. Udah ya. Iku yazidu nambahi apa perkara niku wau. Nambahi fil hifdzi ing dalem hafalan, nambahi hafalan. Wa kullu ma utawi saben-saben perkara yazidu kang nambahi apa ma fil balghami ing dalem dahak iku yurithu nyebabke apa mengkono mau anisyana ing lali lupa. Setiap makanan yang membuat dahak niku sedikit, yang mengurangi dahak niku menambah hafalan. Lalu makanan yang menambah dahak niku mengurangi, niku menambah lupa, niku nyebabke lupa. Jadi panganan sing marake dahak niku sithik, niku marake nambah hafalan. Sementara makanan yang membuat dahak niku banyak, niku menyebabkan lupa. Niki sebetulnya sudah pernah kita bahas ya. Panganan-panganan tersebut dulu sudah pernah kita bahas. Wa ammama anapun utawi perkara
Yurithu kang nyebabke apa ma anisyana ing lali lupa. Fal ma'asi mongko iku kemaksiatan wa kathratu dzunubi lan akeh dosa wal humumi lan akeh perhatian wal ahzani lan akeh kesedihan lan pira-pira kesedihan fi umuri dunya ing dalem perkara-perkara donya wa kathratul istighali lan akeh kesibukan wal ala ikilan pira-pira penggawean. Adapun perkara yang menyebabkan lali, lupa adalah kemaksiatan-kemaksiatan, banyaknya dosa-dosa, perhatian dan kesedihan terhadap perkara-perkara dunia, banyaknya kesibukan dan pekerjaan. Niku marak ke lali. Ya secara teori pun kan begitu. Ketika orang niku banyak maksiat jelas marak ke lali karena tadi pelajaran, hafalan, pengetahuan adalah anugerah Allah dan anugerah Allah tidak akan pernah diberikan kepada mereka yang ahli maksiat. Kesedihan terhadap perkara dunia juga marak ke lali. Jenengan galau, sedih, kepikiran karena urusan-urusan dunia niku juga marake lali. Banyaknya kesibukan-kesibukan dan pekerjaan-pekerjaan niku juga marake lali. Ya mestinya niki maksudnya kesibukan yang tidak ada kaitannya dengan pengetahuan, yang tidak ada kaitannya dengan ilmu. Nek sing enten kaitane kalih ilmu ya marake kuat hafalane. Jenengan sibuk ning sibuk sinau kan kaitane kalih ilmu to. Ya mestine tambah kuat, tetapi nek jenengan sibuk perkara liya ya mesti tambah marake lali. Wong ora sibuk wae lali to, Mas. Jenengan kan ora sibuk wae kan lali, Mbak. Ora sibuk aja. Niku pelajaran membengi kon baleni sakniki lali ya. Jangankan pelajaran membengi, pelajaran mau esuk wae kon baleni sakniki lali. Padahal kowe iki nganggur. Nganggur sampean itu. Apa meneh sakniki kan sekolah wis ora. Eneng sekolahan. Libur to niki sama aja hari ini. Remedi atau ngerjakke tugas-tugas. Iku senggaya nek kesibukan belas. Ning hasilnya ya padha, hasilnya padha kalih nalikane sibuk. Nek secara teori kudune hari ini niku kudune hari ini ya secara teori ya. Sekolah kan pun free niki. Mestine ngajine pading-pading ngono. Ngajine niku 40 watt kaya lampu-lampu padang ngarep niki. Ngajine iki secara teori, kula ngomong secara teori. Secara teori harusnya hari ini ngajine niku semangat banget. Karena mau esok ora ngopo-ngopo. Misal pun ngopo-ngopo ya sekolah kan ya ming ora ngopo-ngopo. Misalkan mangkat sekolah tapi yang di sekolah nggak ngapa-ngapain. Secara teori harusnya seharian tadi niku ngecas. Gitu, ngecas kekuatan bengine dinggo ngaji. Ini ternyata mboten. Ya padha mawon. Ya padha wae. Terkadang malah lebih tidak produktif. Waqad dzakarna lan teman-teman nyebutke sapa kita anahu sak temene utawi kelakuan iku layam bagi ora pantes
lil akili kanggo wong sing akal, kanggo wong sing duweni akal. Apa an yahtamma yen to mentingke, yen to susah sapa wong li amrid dunya maring perkara donya. Li'annahu krana sak temene utawi urusan donya iku yadurru mbebayani apa urusan donya. Wala yanfa'u lan ora manfaati apa urusan donya. Sudah kita jelaskan dulu bahwasanya orang yang punya akal harusnya mereka tidak perlu gelisah mengenai urusan dunia. Karena itu berbahaya dan itu tidaklah bermanfaat sama sekali. Wahumumud dunya utawi kesusahan, wahumumud dunya lan utawi ngerasa susah terhadap dunya iku la takhlu ora iso ucul, iku la takhlu ora sepi apa rasa susah ngani zulmati saking kegelapan fil qalbi ing dalem ati. Wa humumul akhirati lan rasa susah terhadap urusan akhirat iku la takhlu ora sepi apa rasa susah wau nganin nuri saking cahaya fil qalbi ing dalem ati. Kegelisahan rasa susah terhadap urusan-urusan dunia niku adalah kegelapan di dalam hati. Kegelisahan terhadap urusan akhirat adalah cahaya di dalam hati. Jadi saya gelisah tenggen perkara akhirat niku saya padang atine. Saya khawatir, saya gelisah tenggen urusan donya niku saya peteng atine. Wa yadharu lan ketok apa asaruhu pengaruhe mengkono mau fi sholati ing dalem salat. Pengaruhnya kelihatan di dalam salat. Nek dia salat iku iso ngrasake kenikmatane, niki besar kemungkinan orang tersebut niku urusane mesti urusan akhirat. Ning nek salat niku ora nikmat, kepikiran macam-macam. Kepikiran napa kesibukanmu ning donya, berarti niku dia besar kemungkinan wong-wong seperti itu niku urusannya adalah urusan donya. Kegelisahannya adalah kegelisahan terhadap urusan dunia. Nek salate iso nikmat, iso nyenengke, iso manis rasane, niku berarti dia kegelisahannya mengenai perkara akhirat. Nek salate niku ora nyenengke, salate niku serba mboten khusyuk, niki berarti dia kegelisahannya adalah kegelisahan urusan-urusan dunia. Fahamud dunia mongko utawi kesusahan terhadap donya iku yamnangu nyegah apa kesusahan donya hu ing wong andil khairi saking kebagusan. Wahamul akhirati lan utawi kesusahan terhadap urusan akhirat iku yahmilu nggawa apa kesusahan hu ing wong nggawa ngalahi ing ngatasé keapian. Kesusahan dunia niku mencegah orang berbuat baik, kesusahan akhirat niku membawa orang berbuat baik. Kegelisahan terhadap dunia niku membuat orang enggan berbuat baik. Kegelisahan terhadap akhirat niku membuat orang ingin berbuat baik. Ya sederhananya beginilah contohnya.
Contohnya misalkan jenengan duwe bondo, arep sedekah. Nek wong sing kegelisahannya adalah dunia, kepikirannya niku kepikiran dunia, sedekah niku kan marake duitnya kurang. Akhirnya wedi wah engko nek duitku kurang, aku ra iso jajan, ra iso dolan, ra iso tuku paket data, ra iso WhatsAppan, ngono to. Akhire ra sida sedekah. Niku cara gampange ngoten niku. Dadi marake wong niku ra sida berbuat baik. Sementara jika dia niku kegelisahannya terhadap akhirat, dia akan selalu berbuat baik. Nanti dia niku kepikiran, wah aku nek ra sedekah piye engko akhiratku sangune apa, akhire duit wau tinggi sedekah. Jadi kegelisahan tentang akhirat, tentang urusan akhirat niku mendorong seseorang berbuat baik. Kegelisahan terhadap urusan akhirat. Maka teng pondok pun kan begitu, ning pondok niku. Ning pondok niku ngoten niku, anggere wong ora tau gawe apik. Ra lomo, ra apik ro kanca. Iki bisa jadi pikirane urusane ming donya tok niki mesti. Kanca-kancamu model kaya ngono. Nek wonge entengan, wonge niku senenge wangi, wonge niku cak-cek tanggap peka niki mesti urusane kalih urusan akhirat. Karena kan orang-orang yang selalu berbuat baik mau mikir piye carane selamat akhirat itu, Mas. Lha nek ning pondok napa ajeng mikir napa berbuat baik nek bukan karena akhirat. Napa jenengan berharap pengen dapat balasan kebaikan? Kan ora logis. Wong ya ning pondok kowe iki njajakke wong kancamu ya ora ndek dhuwit tok, mosok kepengin dijajakke kan ya enggak gitu. Kepengen apa? Kepengen dapat pengaruh, ya mboten. Kepengen memperoleh pengaruh, ya enggak anu. Enggak ada hasilnya ketika jenengan keinginannya seperti itu di pondok itu. Maka bisa dilihat itu, kanca-kanca sing senengane gawe apik, oh berarti dia rembuke mesti rembuk akhirat. Nek kanca-kanca wonge kok senengane menggawe elek iki mesti meng urusane alih donya tok. Wal istighalu utawi ketungkul bisolati ing salat alal khusyu'i ing atase keadaan khusyuk wa tahsilul ulumi lan menghasilkan utawa mencari ilmu iku yanfi ngilangke apa sibuk niku wau alhamma ing kegelisahan wal hazana lan ing kesedihan. Kama qala kaya oleh wis ngendika sapa Asy-Syaikhul Imam Nasr bin Hasan Al-Marghinani fi qasidatin lahu. Ketungkul salat khusyuk, ketungkul golek ilmu niku meniadakan, niku menghilangkan kesedihan-kesedihanmu. Dadi nek jenengan galau niku tombone napa obat galau. Obat galau niku jenengan semangat sinau. Ora malah galau terus ban niku le sinau ora semangat. Ya ora nemu obate. Wong obat galau niku jenengan sibuk golek ilmu. Misalkan jenengan nembe banyak pikiran, atine nembe mboten tenang niku ya cara ngobatine naming fokus golek ilmu. Urusan-urusan yang lain niku wis keri mawon, tinggal mawon nek pancen niku marake jenengan galau. Wong obate niku golek ilmu. Engko nek wis wayahe mesti dadi Mas Sofri. Nah. Mbak Asri, jadi Mbak Asri enak ra Mbak Asri enak ya. Nek ra enak kebangetan lho ya. Mantenannya ora dijak ngono ya. Karepe piye karepe kowe? Jaluk wong karepmu kowe. Niku nandhake bilih perkara-perkara sing kaitane kalih kekhawatiran-kekhawatiran dunia itu
Niku mangke enten jawabane. Nek jenengan fokus mawon golek ilmu. Nek ora fokus malah ora ketemu jawabane. Wah, Mas Sofri mbiyen bah. Ora fokus dadi mah ora nemu-nemu, Mas. Riyene. Malah fokus ning liyane. Akhirnya ora ketemu. Bahasan fokus ngajar idat. Ya, bahasan fokus ngopeni cah idat nih akhirnya malah ketemu jodone. Mas Sofri ini. Beruntung Mas Sofri. Beruntung paling. Sing beruntung ora Mbak Asrine, sing beruntung Sofrine ya beruntung ini. Sing beruntung Sofrine. Lha Sofri kerja apa? Mboten kerja lho Mas Sofri ini. Ora kerja lho nek wong lanang lho. Maksud kula wong lanang lho. Nek wingi iki rencanane meh nganu. Meh ngapa nganu ya. Dolanan mana ya? Aku duwe mana siji mau ucul iki. Lha beruntung banget. Iki nandake tapi ya niku karena nggih sing wedok nggih ngaji. Nah niki penake ketemu cah pondok iki ngoten niku. Napa malih pondok sing sak frekuensi ngoten lho. Niku penake ketemu cah pondok sing satu frekuensi. Ya nek beda pondok ana ya nganu ya rada resiko, ora kok dime cah pondok terus bar niku. Lah nek jenengan kan model pondoke koyo ngene, Mas. Ketemu kalih pondok sing asenan ngono kan. Kamare sak kamar wong loro ngoten niku wah. Mumet wae. Dilalae kok nggih ketemu sing sak pondok, sak frekuensi. Niku pun banyak contohnya, enten Mas Milat, enten Mas Robek. Wis pokok men ini gambaran bahwa urusan-urusan dunia niku insyaallah digampangke. Nek jenengan fokus golek ilmu, nek jenengan dadak kakean rembug ngurusin dunia ngoten-ngoten wah malah ra ketemu-temu. Akhirnya Mas Sofri dipertemukan dengan jodohnya. Mas Sofri niku. Bar nikah niku Mas, esuke nikah. Hari berikutnya ngupdate story mulang ngaji idat. Nek ora wong ampuh nak ya ora. Lho nikah lho. Dina apa nikahmu Minggu ya? Minggu nikah. Senin sore ngajar teng mriki ya piye? Nek rasake nganggure kan ora to niku. Mergo saking nganggure niku. Kula ping batin iki mesti men nganu, men cara maratuwa ben ora anu to. Ben ora anu. Wah iki maratuwane kan kaget iki. Nganu mantu kuwi kok meng nganggur turu akhirnya mulang ngaji daripada dianggap nganggur. Akhirnya mulang ngaji ben wangun ben kaya menungso liyane kan ngoten. Langsung update story ngaji, mulang ngaji wae. Iki sing bejo Mas Sofri niki, sing bejo. Ora duwe kerjaan. Mboten gadah kerjaan. Kuliah ya ora lulus-lulus. Semester 14. Saniki 13, besok 14. Niki nek ora mergo fadhole Gusti Allah, nek ora mergo anugerah Gusti Allah. Wah, iki mergone ditutup tenan iki aibe Gusti Allah nih. Akhirnya dadi gelem. Mbak Asrino, Mbak Yani akhirnya dadi gelem Mbak Asriani itu. Ning kula terus kemudian paham Mas, iki dalane Gusti Allah iki. Akhirnya Mas Sofri niku ketampa beasiswa. Mas Sofri niku. Isih ya beasiswa ya masih ya. PJJ, padha Mas Bayu niku. Pembelajaran jarak jauh, LPDP. Niku per bulane ya rada lumayan niku. Per bulane niku. Ya paling ora 4 tahun ke depan nih hidupmu terjamin. Paling ora selama kuliah 4 tahun ke depan hidupnya terjamin. Padahal Mas Sofri asline pun mboten ketampa to wingi. Cadangan to. Cadangan asline niku, Mas Sofri niku. Nek cadangan iki banyak, sing cadangan niku kula cadangan Mas Milat, cadangan ya Mas Milat ya. Kula Mas Milat cadangan kathah sing cadangan niku. Ning dewas saking cadangan iki ya sing metu jenenge Mas Sofri niku lho. Sing metu. Niki nek mboten mergo Mas Sofri duwe niatan ngibadah, ora digampangke mesti Allah Gusti Allah. Mboten digampangke. Ning gandeng Mas Sofri niku duwe niatan bojo sementara Gusti Allah ngerti Mas Sofri ora duwe gawean. Gitu. Gusti Allah ngerti kuliah ra lulus-lulus. Akhirnya digawe ketampa beasiswa LPDP PJJ. Padahal LPDP niku mbah kathah nih LPDP niku. Niku semua orang yang kuliah mesti ngerti ini nominal LPDP ini. Saya kira nggih PJJ juga paling misal pun dikurangi kurang-kurang sedikit lah. Tapi tetap banyak. Akeh toh?
Oke ya, iso gawe omah ya to. Mantuk-mantuk iso gawe omah jare. Jadi 4 tahun ke depan nih paling ora eneng sing nulung paling ora. Tapi niki mergo napa? Akhire kula paham. Lho nek cara utek kan Sofri kalih kula pinter kula. Cara utek lho. Cara utek iki nek cadangan ya kudune kula to sing mosok nilai kula lebih rendah Roma Sofri ya. Apa ya Gusti Allah ira nganu. Gusti Allah kan ora sare, Mas. Dadi nek cara ukuran donya, cara ukuran logika kan ngoten, Mas. Tapi Gusti Allah iki duwe rencana liya. Dadi mergo Mas Sofi niki wis ngrencanake arep bojo, sementara rong etuk gawean, akhirnya digawe ketompo beasiswa PJJ. Niku LPDP niku padha kali Mbak Septi barang niku kan mergane nggih ngoten Mbak Septi. Mungkin arep bojo ning ra ndek duit. Ning raning ya Bang ya, Mbak Septi ya. Baru kuliah S2 ya. Arep bojo ra ndek duit. Masa depannya suram, Mas. Banyu terus dinai duit lewat beasiswa LPDP nih S2 nih. Neng kula terus paham, niki juga karena perjuangan nih. Niki semua mergo perjuangan. Artinya kan mereka-mereka yang dimudahkan ini semuanya adalah mereka-mereka yang punya perjuangan. Duwe perjuangan. Lho Kang Sofri duwe perjuangan ngajar idat. Niku spesialis idat. Kula nek karo Sofri mboten pokok nek kelas idat. Selain memang kemampuane isone ning idat, terus ya memang cocoknya kalih kelas idat itu sudah menguasai betul cara ngajar kelas idat nih Kang Sofri niku. Sampai nggawe metode sendiri nek ora mergo kemampuannya untuk ngopeni cah-cah cilik iki mboten. Mbak Septi juga perjuangannya teng pondok luar biasa. Ya akhirnya dimudahkan oleh Allah. Banyak yang kemudian dimudahkan dalane niki mergo perjuangan-perjuangan di pondok. Ya kudune kan jenengan melihat yang seperti itu. Wah, dadine iso duwe nganu ngono lho, duwe tolak ukur. Wah, paling ora aku dadi wali kelas idat ngono. Siapa tahu bojoku besok kaya Mbak Asri ngono ya ana to. Mbak Asriani nampa orang kerja iso nampa. Iku mergo perjuangane Kang Sofri tenan niku. Mergo perjuangane Kang Sofri ngopeni kelas idat. Wong bahkan kula tangleti arep mulih kapan dereng retos. Nek ora reti ning pondok ngono. Kula kan teng pondok. Maksudnya teng pondok iki teng omah ngene ibu niku. Sing riyen tinggi Mas Andi. Wah niku jarene nggih krungu-krungu siap teng mriku. Ya malah alhamdulillah. Berarti tesih berjuang teng pondok. Iki kan akhirnya digampangke Mas, akhirnya digampangke oleh Gusti Allah. Nek cara donyane tenan nek Mas Sofri niku nek cara donyane kurang banget weh. Ya maksudnya ukuran suami ideal niku enggak ideal. Maksudnya nggon masalah donya lho kula ngomongke masalah donya. Ora nggon masalah sifate ngono ya apik ngopeni cah cilik wong anake wong liya diopeni. Apa meneh anake dhewe kan maksudnya ngoten lho. Tapi nek nggon suami ideal versinya orang-orang awam iku lho yang digambarkan bahwa suami ideali berpenghasilan cukup terus bar niku napa punya pekerjaan yang memadai jabatan ngono kan. Lah nek jabatane wali kelas idat. Terus bar niku penghasilan ya berapa? Mulang idat sekian tahun ya gajine ya piro sih bisaroe. Iku kan ora standar, mboten ideal. Sebagai suami menurut wong awam loh, bukan menurut kita yang punya pemahaman beda. Tapi nek menurut kula ya ideal banget. Ya gambarane ngoten niku, gambare anake wong liya wae diopeni ngono lho. Apa meneh anake dhewe, mesti kan perhatian betul terhadap urusan-urusan agama. Kuwi bejane Mas Sofri lah niku. Ora bejane Mbak Asri. Mungkin Mbak Asri ora bejo. Orang ngene sapune bejo kabeh. Pokoke seneng kula melu anu. Anggere enten cah pondok ketemu cah pondok nek kula seneng. Seneng banget. Dan mesti mboten kuat menahan haru. Pasti niku. Anggere cah pondok ketemu cah pondok napa malih yang sudah mengabdi lama di pondok, tidak hanya sebagai korek. Sebagai pengurus kula niku berkali-kali menghadiri pernikahan para pengurus itu.
Ya kula merasa ikut bahagia, bukan kehilangan tidak. Jadi misalkan Kang Sopri ban iki arep boyong ya kula persilahke niku sudah jalan hidupnya kan niku. Pun memang wayahe juga ngabdi tidak di pondok tapi misalkan masih di pondok ya saya bersyukur juga. Berarti tesih bantu kula. Wong kula nggih pun pesan kalih Mas Sofri niki, nek kowe kudune mulih. Tapi ya mbuh kapan kan kula durung ngerti. Kudune mulih. Sebabe kowe iki ning omah mesti iso ngabdi lho ngoten. Sebabe nggih pun belajar saking pondok, Mas. Kan kula matur, tolak ukur santri niku berhasil niku ketika dia sudah punya kesadaran untuk mengabdi. Mboten kudu cerdas. Mboten kudu pinter. Mboten kudu sampai kelas 6, mboten kudu sampai korek. Tetapi sampai lahir kesadaran untuk mengabdi di tengah masyarakat. Lahir kegelisahan nalikane tanggane niku ora ngaji. Lahir rasa sedih nalikane masyarakat niku ada saka agama. Sehingga perasaan-perasaan tadi mendorong dirinya untuk mengabdikan diri. Iku sing tujuan mondok hasil akhirnya itu kan begitu. Dan niku tidak butuh kelas dhuwur. Sebabnya teng masyarakat itu yang dibutuhkan ya mulang carane maca Arab, carane salat ngoten. Ora sambo ulang balaghah, usul fikih, terus qawaidul fikih, qawaidul i'rab, pecah sirahe masyarakat. Pecah. Iku ngaji kaya ngene ngono. Tapi cukup tak ulang pengetahuan Islam dasar. Rukun Islam enek 5. Rukun iman enek 6. Carane salat ngene, itu kan pelajaran kelas idat itu. Ibaratnya jenengan metu saka kelas idat wae jane wis cukup. Asalkan tadi jenengan punya rasa untuk mengabdikan diri, jenengan punya kegelisahan, jenengan punya rasa sedih ketika masyarakat di sekitarmu, saudaramu, keluargamu itu dorang ngaji. Niku wae, niku tolak ukurnya niku. Nek jenengan sudah lahir kayak gitu, jenengan boyong enggak apa-apa. Tapi nek jenengan urung kaya ngono kok boyong ning omah meng dadi masalah. Nek mboten sampai rasane seperti itu. Tapi nek rasanya punya perasaan sudah seperti itu, kula persilahkan jenengan boyong, enggak masalah. Bahkan nembe lulus iddat ora apa-apa. Pasti orang-orang yang punya perasaan seperti itu pasti dia mau ngabdi kan, mau nyebarke ilmu, ya walaupun ilmunya ilmu kelas iddat. Ya enggak apa-apa. Mboten napa-napa. Ya oleh karenanya kemudian didamel kelas khidmah, kelas ngabdi teng TPA paling mboten terus saking mriku belajar mengabdi. Lahir rasa sedih nalikane santri-santri TPA niku le ngaji ra lancar. Lahir rasa gelisah nalikane keluargane ora gelem ngaji niku. Nah niku nek wis ngoten niku wis boyong ora apa-apa. Lah Mas Sofri niku termasuk menurut kula sudah tahap itu. Jadi misalkan kok kemudian kalau ini kula pesen ya, nek kula arep boyong ya gak apa-apa. Nek kula arep urip ning Sewon ya ora apa-apa, arep urip teng Klaten ya ora apa-apa, arep urip teng Semarang ya ora apa-apa, arep urip teng mriki ya ora apa-apa. Karena rasa peduli terhadap lingkungan, rasa ingin mengabdi niku wis dimiliki. Jadi ibaratnya arep urip ning ngendi-ngendi mesti pengine ya ngabdi, ngoten lho. Ha iki sing angel niku sing angel niku. Nah niku Mas Sopri niku wis alhamdulillah tenan ketemu jodone. Padahal usiane nembe pira wis, Sob? 24 ya. Asri berapa Asri? 23. Tenane. Ngerti ya, we? Iya.